Nah, iki lho tibake wong lagi teko, aku meh mulih. Ora yo. Ternyata wong wis teko. Wonge sik mandek. Beh. Masa mbok kan adol Mulas, bra. mulas bro lungguh ning kene lho bayangne. Aku nang kene jam 7 lho. Kaya ora dilebokne omahe lho. Aku teko kene mes jam 7. Niatmu ki lho wong aku jam 7 ecek nang omah kok. Ah, blito wae. Didok wae. Jam 7 aku. Blito wae. Wong kene jam 7 ecek. Setengah jam song aku teko kene. Lah aku jek lep Lep sawah. Koe adol gambar keroyok karo wong ayu-ayu lho. Didol piro nan? Lah wong tak kon dol selawe lho kok didol 20 lho. Lah ya ora apa-apa, sing penting kan dhek oleh oli. Heh? Oli karo apa? Keroyokan to. Makane wis oleh oli, bari soleh poli to, mulai berapa isih dibagi-bagekne. Emang isih piro ngono wis dum-dumno ning kono mang. Ya pinter to dhek. Bakti sosial hari Jumat nggih. Ya iya. Cuma dibagi-bagi kene dulu. Lho memang wis Jumat berkah wae di 20 le. Ya wis termasuk. Nah, ya termasuk kok. Tapi kan wis bener dhek, ngedal piro nggih? Adol selawe kilo. Selawe kilo ping 20, 500 lho. Wis sak sangune mengko berarti. Wis. Dipek mengko berarti ya. Yo kamu wis jipuk duit oli. Duit apa? Oli 100 selawe. Bensin. Bensin 4 liter. Terus kamu karo jirene deker ngono apa? Deker ki. Yo tukune deker. 90. Iya apa? Sampul dek. Jaluke piro? Mbok nek omong-omong swidak ngono nek omong teh. Tenak Iku aku padu kok. Karo bojomu. Kita nancekel, Nduk. Tara ya swidak lho regane. Gua Aja to delok. Untuk gak deker biasa. Deker apa? Kok iso ngongkon niku nek gak ngone Mas Rindang ngongkon lek Dian. Nyapa ora ngongkon nak dhewe to? Ya to? Ora mesti awake dhewe mesti gak sah ngono. Kok malah ora ngongkon aku karo mae iki lho. Nyapa? Deker iki utuh, kan, Mbak. Dadi iki nggo dengkul anak mentole, nggo dengkul karo nang sikut. Yo yo. Ngono. Iki. Dewe wis tuku ora? Ya tuku ta yo kene kanca. Yo iki semarai kok jen jelas. Ora aku ngerti. Alah. Wah iki tong dengkul iki perlu dilindungi to dhewe. Masa iya to. Lah golek sing apik rega 200 muncul, sing apik kae, sing biasa ae. Sing biasa ki enak sing rega swidak, lah tapi kene mentole lha iku gabus tok padha adik. Kene padha catot dong, isi rada apik lho, sing enak pelindungi nek. Ah, Tos. jadi pelindungi Safety. safety. Nggo apa wi nggo dengkul karo nggo sikut. Sikut. Dadi nek tiba ngene. Lah emang kok ngomong jerene nganggo selang barang. Lah selang nggo apa? Jerene kayak banyu kok gak. Soalnya nggo pernapasan. Soalnya nggo pernapasan. Jare nggo ngombe kok. Ora radi iku sing ngombe kalau lek kan anek to. Lah iya nek pernapasan aja. Ora ngono kan kira mulai lah ning ndi parane mampir neh apa piye? Hampir kemeng kayak no berambang ngene Mbak Nuk ngono. Lah ya semampir neh ning ndi? Ngono, dadi iki tak kekno ki FOX ya rada lumayan lah. Iki sak ongkire iki 90 total iki. Ngono, 80. Piro ono bae ongkire aku wis pokoke sak ongkire total 90-an tong. Wis tok oke ngono ya wis. Ya kan Utang ngono sih. lindungi dengkul lho. Wong ngomong utang ngono dadi. Ben anu. Nek ngomong jerene kemeng tekone sesuk ngono nek omong. Ya bener to sesuk saiki ya. Nek bengi nek mana? Nah, dek bengi ki wis teko tak terno. Jane tapi kok alah sesuk pisan ha ngono. Akhire anek kancaku teko ya wis. Dadi iki engko ben Pak Adi. Ora ndang rene ngono lho wong iki lho ndang teko sik mampir ning ndi. Semampir wong ae. Teko akeh wis sarapan karo Mbok Sri Barang kok. Mosok Sarapan. Buri ya. Sarapan sak sendok. Godhong telo ya, Mbok. Dong telo kok luangmu tau ya. Telo kok luangmu. Salewangu. Mau. Ya, Bro. Loh, apa, Mak? Kamarku. Masak. Ning kamarku wis orane? Apa ketek-ketek lho. Banyak blok. Lah tapi Yo. ndi? Mulai yo. Studio di Mandreng Jan. Mawut. Wes Bro, kita tunggu sik ya, Pak Tong ben mulai unboxing wong bene ya to. Nek ngono kok salah malah aku Mandreng seneni, malah jumur gak sido dijoli iki, Mbok. Yo. Ono selawe kilo ya, Bro. Ngeri. Selawe kilo apa to? Payu 20 to. Lah tek piye kok? Payu 20 sing 5 kilo kemeng didum-dumno. Ayo. Ah, wis Apa-apa. ora apa-apa. Jumat. Berkah barokah. Jumat berkah.
Yang penting kan dia tujuannya tercapai. Yo. Oli, Lah ya kuwi, tujuane bensin, dhek kan kuwi. jeker, iku sangu. Hmm. Dan Bapak Pejuang Pangan kita sudah datang. Bapak Pejuang Pangan kita Hadi Busono sudah datang dengan sukses membawa uang. Wis pembagian yang warung mengkok. Masa? Kayak ngeduk nopo tau Cik Sowi men kayak diduk nopo berang? Sowi dah. Lah ya wi nggo dodolan neh. Tugasmu ki kudu ngentekno iki. Tugas dhek murar geoli kok. Kok mek bar geoli tok terus wis ki ya kudu ngentekno iki barang. Ya Dreng, Yo. masa ndak kowe karo Yumur malian, ya to? Biar tuh. Besok anak rebet. Besok anak rebet to? Kowe kok sesuk jatamu kudu tak. Aku yo ora iso, aku malah tak kene sedone. Yo, Kowe ngerti wong kenyang nangis ya? Lah wong mesti dianu lho, wis dikane harga asline 25 ya to. Dikane apa tak ter 20. Engko wonge isih ngenyang terus 15. Tadu 15 sing ngenyang 10. Ngono lho, Lek. Yo aja oleh, mbon kesane mriku mawon ngono. Bakul ora. Mboten purun nggih Enggak, pun. mungkin nek gak kenal mbok, terus nek kenal, woi heh ngono. Lah kenal iki ora umum. Ora konsisten blas. Heeh. Yo kudu sing umum. Lho lha emang sing keri malah dikaro 15.000 Kok 15.000 jare? Lah kan mau Ke 10.000. warung kan, Bang. Kowe mesti ayu mesti entuku. Warung langganane Bulu. Heh? Warung langganane Bulu. Masa duwe langganan barang saiki? Sukses ya? Sukses akhirnya dikek-kekno dal 10.000 gak payu to. Pinter. Pinter bakule, Mbok. Pinter bakule ngedal 10.000. kan boh bicaramu kowe sepenting soto kuali, aku soleh oli kok. Ya. Pinter. Pinter, dadal buka wi lho, ndang jam boxing. Ora pra pikiran. Wi lho tak kekno. Lah wong wis ngomong kok. Kok mesti senengamu ngono kuwi ya, aku mesti salah nek iku malah mbok klerokno iki aku kleru ngomong akeh soalnya pas ngomong kene kowe ngomong piro? Sudah. Enggak. Aku ngomong selaku, aku ngomong jujur aku. Regane 90 yo ngono. Aku R berarti. Heeh. Ya aku ngomong kok. Apa enake wong Jadi sudah. Adi wis ngomong. Ya toh. Tong. Aku paling gas. Ngomong ke apa enek? Padahal wis keluarga sampun. Ro, terus sepakat karo aku kok. Karo aku apa kucing ki lho pesen ki ngono Lek. Sudah lek gak Asline salah. wis ero ngono lho Pak Blotong ki jeneng Aku mau jujur ngono ki jeneng apa to? Ngapusi ae lho. suwida nih gak anu Alaga. Sudah ngono nak omong kok. Karo kucing sing yo pesen ki. ngerti apa ora mesti. Gak sik to. Nek. Kretek-kretek. Ya wis ditukar. Kowe nang siku. Kucing sing Iki. Iki buka sik to. Ki gone ndi? Kok iso rasane pintere. Pintere beli itu iki lho. Nah beli itu iki lah aku ki mure iki, ngerti ora? Kok gak iso jujur ngono iki lho. Lah wong-wong ki wis padha nebak kabeh. Wingko nek bakul brambang sing nuku wong ayu-ayu mesti diwehno, lah tenang. Tenan. Tenan. Didit lho akeh wong komen iku mesti diweh-wehno wong ayu iku. Nah. Oh, Lah kok Sikil. kemelinting. Pak Dong. Kok ngelindik ya, iki safety ya dong. Tapi keamanan lho. Keamanan ya kok. Iku kira dong-dong ngerti, kok iki malah ingin. Kau kan aku stakerin boy kok. Iso wis tagen. Dengkul Bideng karo mundeng. kan paling gede. Sing ada muteng ya, Dek. Apa iki? Yang pecoto kok. Ada weteng ya apa? Korset. Lha iki apa to korset? Kayak sambekan yo Pak nggih korset iki. Lah, selangku sing nggo nyedot ndi? Jadi arah bukan gawe anu ya. Selang bensin. Aduh tau. Kurang bukan. Ya juga dhewe tuh batek ngono. Yo terapi obah-obah, Mas. Nah, wes. Ini ngetop posisi dan Weh. Weh, apa ya? Aman ya? Aman. Aman. Aman, Dut. Aman.
Monggo saka unipe tong kumpul aku. Yo iku umpun aku enek om nungso kaya ngono iki. Ya kok ayo safety kok. Jare kuwi ndi kan? Ning gurih. Berkat cedera kok iso. Lho, septine kira apa-apa kowe iki lho nek omong ki maksud iki, Pak, tak lho nek omong ki aja mencela-mencele. Aku ngomong swidak. Ora. Lho. Wis jelas lek dia ngomong 90.000 ki asine seru. Iya bener lah mau Pak. Lali kok dilali Lah ora. terus tukane sing larang ngono kuwi ngono wae. Ya wis 190 swidak. Lah kucing ngene sing 45. Anak sing kalau kena gabus tok tak jero kowe apa to? Pasang sih. Terus manut aku cek ngono. Nanti klik aku ngono ta ngono. Lah kok wis anu ta Pak, benjut ta Pak anu helmmu? Aku jlempangan ke truk motorku dhewe kae. Njut apa? Gurine lho. Mosok. Wit. Pasang kabeh. Njut Barang. kene njut. Sik, kurang sitok jare. Wis kudu duwe. Apa nek? Tara diane lah sine semarai. Heeh. Kudune gandengane iki. Wes ngerti dhewe wong iki pinginan. Gandengane Kok kudune wis iki. bloloki mosok. Iki. Tara kuwi gandengane asne. Asli gandengane kudune iki wae iki. Ndak digo Kok kacamata. besok nang ngarep sik to Cik, kok malah kok. Apa nih? Nah, ngono. Iki asli kacamata iki gandengane iki. Yo. Ngene iki. Tara. Penting. Tara ora tuku kok. Asli ngono kuwi. Kuwi tara ngono kuwi helme Pak kudune nek kocone ngono kuwi. Wih, 16.000. Tapi bloloki lho lek Iki ngono ora kuwi lek. 16.000. Kita ambil nyemprot kae kok. Gak ketok. Gak ketok wong tanu. Heeh. Ada ayu bereran untung. Wale. Apa to Sri? Sri lho. Sang guyu kemakal. Anu pola tikae blotek Wes. keton. Kicau banget. Kicau. Bayar mo Pak helme Pak, Pak. Dah kayak cacing ini untuk dolanan nanya di keluarga. Ini banget man. Wow, kakak. Gak ora kenal. Sekok muni to Sri. Sri. Tuh. Yo to lagi ngono wis rusak. Yo to. Polan kok jet. Wes to dondom wis. Aduh sing. Lah yo. Iki mit indi iki lho. Lah met Indonesia ya ngono kuwi nek. Ya. Ya omongi sing 250 piye apik ngono. Wah digesek kaya ngono digelek kok gede helme. Jadi kalau relem ada cekan kuwi. Ya Allah. Ya Allah sok cuwili ya sira lek dian. Iki kurane gak padha iki elok. Iki didondong. Kowe tak gawe yo yo tatak wis cuwili tatak. Wis didondomi sik, ra tak didondomi. Wis ora templekno syukur mengko Wis lho. sepertine kaya Iki kan wis tok-tok to, lha engko nek dondomi nggih biasa. bakok, sanamu kaya benik tek kaya benik. Dengan pabrik ya biasa ngono sing penting iki Mesti sangkut sitok. sangkutno. Rambuté lho. Oh. Rambuté. Ini domi, Mbak. Dondomi gawe sing rodok gandel. Anune. Ya kuwi kudu kanune ya kudu apa kuwi? Ora duwe gula ireng aku. Wong sak sak nyet kabeh lho. Kita tawur anda. Iki kan kacamata tak nggo nyemprot. Malah kaya kae. kinjeng Aku no. nek nyemprot gawe iki to. Oh, kijeng dom. Lah yo. Gede Lah ya, kijeng dom kan motone tok tok. Ya Allah. Aku helmku sesuk nak copot anune. Kocone. Jadi tak nak kayak kacamata, lah sing kacamata kita. Wis ora beduk. Karena panasan juga penting. Kan kocok biasa ya, Bu. Blolok yo kacamata kuwi. Ya iki gak aku malah. Yo nek aku. Iki menak iki. Lha to nek medane kok ngono ki kacamata no kurang anu aku. Iki menak. Masa benjol ndi to ora. Seguri wi lho lek. Yo ora tuke. Ora kuwi lho pojokane wi lho pojokane ki lho kalau guring-guring. Lah dalah pojok. Dhuwur. Dhuwur lah. Ora. Ora enak kok ya. Mau wening lho wi. Kuwi terus motor CRF warna ireng apa karo terus digani warna oranye. Bayo. Lah iki Napa udah ganteng. ukurane dasar SL. Kudune aku M nek iki. Gede Lah to kuwi Pak. lo sesat batang. Gak SL. pas ini. Pas. Mebule angel to musus kudu. Tara ngono kuwi helm ki kudu sesek ngono ke. Dijadi dodomi. Gula aku ganti Ganti apa? gula ireng ya. Lah dodol biasane sing dirokok gantenan to. Kisah. Ganti aku sing nunut. Iki jadwal wis enak kae.
Wis tuku. Kok toh karo bensin. Nang tuku BMW-an. Beda. Lah, ora total ban no. Marah-marah iki malah BM1 iki. Ora aku kok dhewe sing ngomong BM1 kok. Rokokku. Oliku lho, mek anu tok, enduro racing wangi. Lho bodang padha kancane. Sudah 8.000 menang-menangan. Nah, kuwi butuh aku sing 100 sok jarine. Merintih le. Lah ya Bulan kok. kelintimu. Jadi Kelintimu. Bilang kok. Jarimu respon nang ndek apa? Iya toh. Ini semua. Ya sih. Cetan ini. Jalan dijadi dhewe nggih dom sing rada kandri klik mek sitok tok lho balenono. Ya minggu Masih. bulan tadi. Jam ireng Yang kuat. ireng kan kan duwe bulan ireng putih apa. Teh ora apa-apa kok. Ya ora tau kok. Iya. Malah api kombinasi kok. Kombinasi padha tulisane Fox ya. Wis ngono. Ki Pak Hadis bunga sampean Berarti ngono dhuwur sih. apa nih? Filologi. Terserah bebas. Fox e terus semuanya tulisannya Fox ini dhuwur. Lho. Ini dhuwur kayaknya. Woi, Mas apa tenan aja? Sehat semuanya. Pak Hadis senang bunga. Berarti ngisor ki. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bos.